Kutha cilik kang kawentar etipeni gunung kelut sing ayomi Blitar jaman Jepang nate kembar pesta prontak sing dipimpin Supriyadi Blitar nyimpen awone sang noto Pahit aneng candi penataran Blitar nyimpen layone Bung Karno proklamator presiden kang sapisan ana crita jare Patih Gajah Mada ingkang kisa nyawijekne Nuswantara Bung Karno kang kondang kalopo lair ana Blitar wiwit cilik mula ora mokal Blitar dadi kembang lambe ora mokal akeh kang padha nyatake yen to geni ngurupake semangat patriote ing wayah esuk jagone kloro rame swarane pating kemrusuk aku senenge sedulur tani bebarengan padha nandur pari Soyo asri donya saisine ku coba coba melempar manggis manggis ku lempar mangga ku dapat ku coba coba melamar gadis gadis ku lamar janda sing dadi korban alon-alon butuhe pokok slamet kendaraan saiki pating semriwet pak polisi oleh ngatur sampe mumet wong perlune dalane ojo macet nek macet telat
bakul tahu kopo lali ora kacokan. Ora kacokan sak pasar dadi rame. Bakul tahu suwek kacoke digawe mlaku mas gak ketok suweke. Bareng digawe dodok lho ketok tahu. Ayo mas, dangdut lagi. Yeah. Kayane nek wong lanang sore budal rada kebengen mesti gurai sedang budal selak telat meniki bayar arisan dari wis jan kurang ajar tau mulih tau mboten gawa dhuwit aku dikon turu pasar delodok tapi ambek ngoten setia tresno kali wong lanang nggih. Wes aku sebagai rumah tangga karo bojoku sak selawase niku mboten tau gegeran. Rukun mawon. Soale ketemune niku kalih kula nggih pun ngeten iki dadi lodruk. Oleh kaya nggih seneng mboten oleh kaya nggih mboten napa-napa. Tau mboten tanggapan mboten kula belanjani nggih meneng. Nggih, mboten nyambut gawe lodruk usume utan-utaran gak tanggapan gak tak belanjani ya meneng. Telung wulan tau mboten kula belanjani. Lemari didol enak wis resik ngejak melarat wong wedok iki. Ayo mas. Alon-alon ae iku dibuyarno jam 7 esuk ambek njaluk tambah 600 TVRI lan TV swasta sarana informasi ngrungokno berita weruh situasi perkembangan dunia baik dalam negeri dan mancanegara. Stasiun TV gak terima siji karek milih channel sing disenengi gawe hiburan nonton artis penyanyi lagu-lagu pop rock dangdut lan campur sari. Luwe nek ana acara dangdut penyanyine ayu rada imut-imut inul goyang ngebor bokonge mendat-mendut nek inul bergoyang sing delok cemut-cemut. Antv, LaTV, lan TPI nayangno acara sing medeni percaya nggak percaya TV7 ekspedisi TPI UKUK trans uji nyali no panggonan sing angker nek gak tahu mas mesti gemeter petuk makhluk gaib langsung tak uber rambute tak jambak dadak babune wak seger areke kaget semaput dadak loyo kira-kira mas jam 00:30 areke sadar melayu nubruk kebu weruh rupaku dikira kolor ijo areke mlayu bengok-bengok tolong aku wedi mas konangan wong kampung tangane tak gandeng tak jak nang omah suwung areke kademen tak lebokno sarung nok jero sarung kate mlayu gak mungkin salahe dhewe bengi-bengi kok dolen dadak
arek ing duyu mas emoh aku isin dadak tangane nyenggol makhluk dunia lain. Namung semanten kitungan kula yen lepat nedhi sepuh.